ngaturaken sembah pangabekti kula mugi kunjuk Kanjeng. Wira Mantri, nggon ngaturake sungkem pangabekti wis tak tampa. Bali pangestu putampanone. Sanget ageng kula nampi mugi dadosaken teguh kayuanan kula Kanjeng. Wis nderekake tinangkin. Coba aturake ngenani pakaryan lan jejibahan sing ndak sampirake ana ing pundak kiwa lan tengen. Kepareng matur do Kanjeng. Anggen kula ngayi jejibahan jagi tapul wates wonten dalem Kadipaten Grati. Iya. Kula kinten boten badhe nguji wani Kanjeng. Iya. Menawi wonten pawongan badhe lumebet wonten dalem Kadipaten. Boten betos serat ingkang dipun tapak asmane panjenengan. Boten kula keparengaken Kanjeng. Bagus. Jeneng prajurit kuwi wajib sujana marang sapa wae. Saya-saya wong saka bengkanane sing pin lumebune ing Kadipaten Grati. Bisa wae dheweke mata pitane musuh sing sengaja disusupake nyang Kadipaten Grati. Golek karinggian ana ing Kadipaten Grati. Kepenakake nggonmu. Wis tak dawuh. Mantri penamping Mari dawuh. sawise sliramu ndak percaya ngreksa kayuanane ana ing gedhong pusaka. Kepiye swasana ing gedhong pusaka? Matur Kanjeng. Anggen kula jagi gedhong pusaka dalam Kadipaten Grati. Iya. Dinten sakmenika boten wonten salah satunggaling pusaka ingkang anes. Sabanjure kepiye? Nampi. Sawanci-wanci mbok menawi wonten pusaka ingkang anes, jangga kula ingkang dados pigantosipun. Bagus. Sumpah prastianing prajurit rela ngorbanake jiwa raga kanggo ngrungkepi Kadipaten Grati. Saya-saya peranganing piandel wilambang kajayan ana ing Kadipaten Grati. Kok siji ana kang kucicir ora sapa-sapa sing tak dak ngomong sliramu kepenakake nggonmu. Prajurit gablok Dawuh sabda katimbalan kula Kanjeng. coba jroning pisuwanan agung iki kaya dening sepi. Aturake nggonmu mranata sagung para prajurit jroning pisuwanan agung. Duh Kanjeng. Anggen kula naliti sedaya pisuwanan prajurit ing dinten sapunika wonten salah satunggaling prajurit boten wantun ngetepi jejibahan. Iya. Sebabipun wonten kepentingan keluarga teng griya Kanjeng. Ya. Ya kaya ngono kuwi dadi ora tumpang tindih. Iki pakaryan lan kapribaden. Nggih. Makarya bebarengan mujudake
Kadipaten Grati keng yuk anuku kepenak aking Wis to Dewa. bali marang Kakang Ngerki ana patih Bandarpah. Ora nggih Kanjeng. Coba panjenenganku nyuwun pirsa Kakang. Swasana lan katentreman ning Kadipaten Grati kepiye? Kanjeng Dipati. Ngantos wekdal sak menika kawula wonten ing Kadipaten Grati. Wit saking dusun mardusun minggah wonten ing pagunungan. Iya, iya. Wonten-wonten kawula ing nandhang cecingkraan sarwa mubrah-mubrah. Ing dhateng wangunan menapa kemawon. Wit saking papan panembahan, papan pamulan lan panti sada. Sampun tinggal tumata lan marata Kanjeng. Bareng aku keprungu maturmu. Bombong lan mongkok. Ora ana wong sing ndak pitaya. Ngreksa lan naliti Kadipaten Grati kajaba Kakang Bandarpah. Katitik panguripane kawula ayem tentrem gemah ripah loh jinawi murah pangan murah sandang lan papan. Wewangunan wis katon tumata iki mujudake Kadipaten Grati bisa nggayuh kencana regu kuncara. Ngaten. Nanging Kakang jroning pisuwanan agung panjenenganku ora rembug babagan kaprajan. Nanging aku kepengin nyuwun pirsa babagan kapibaden. Perkawis menapa Kanjeng? Kakang Bandarpah Kadipaten Grati kabawah perintah ana ing negara Majapahit. Ana ngersane Sinuwun Prabu Brawatujung. Wiwit Grati diasta panjenengane Kanjeng Rama Hadipati Harya Subandar Suwargi. Aku krungu kembang rawat-rawat ujaring Mbok Bakul Sandwa. Sinambi wara yen to Kanjeng Rama kuwi seda. Sedane ora kapetak ana ing Grati ora. Nanging kapetak ana ing negara Majapahit. Nah, ngono iki. Kanjeng Rama seda kuwi amarga karana gerah apa karana liyane? Kanjeng Dipati Bandar Subali. Kakang Bandarpah. Kok menawi sampun titi wanci kula mbuka lembarane sejarah. Iya, iya. Kedadosan ingkang dumados wonten ing Kadipaten Grati. Iya, iya. Lan wados ingkang kula pendhem keng jero nanging nyatanipun dangu sedang badhe kawiyan. Wadha-wadining Grati panjenengan sing ngregep jalaran panjenengan uga kinarya pepatih duk rikala Grati diasta kawan panjenengane Kanjeng Rama Hadipati Harya Subandar Suwargi. Menika leres Kanjeng menawi kula boten buka pemados kala wau ngantos laminipun kula badhe ngrumaos lepat wonten arsa panjenengan. Iya, iya. Kula badhe matur bloko napa wontenipun ingkang dumados wonten ing Kadipaten Grati. Estunipun sedanipun ingkang Sudarma Kanjenge Harya Subandar boten kranten grah ingkang santer boten Kanjeng. Apa pancen tumempuh banjir bandang ana ing Grati sanes? Apa pancen ana perang gedhe antaraning Majapahit sarta ing Grati? Ugi boten Kanjeng. Banjur sebab apa? Sedanipun ingkang Sudarma wonten satunggaling pawongan ingkang muwani ngrenah utawi nyedani ingkang Sudarma boten wonten sanes Ratu Majapahit Sinuwun Prabu Bramartunjung Kanjeng. Sinuwun Prabu Bramartunjung sekarang dadaku muntap kaya mengkap mengapo Kakang. Pepundenku ya leluhurku
Kanjeng Rama Adipati Haryo Subanda. Kuwi sedo ana pawungan sing ngrenah, ana pawungan sing ngalap sedane Kanjeng Rama. Ora ana liya sesembahan ana ing negara Majapahit. Terus Kakang tak juwake marang sumpahku. Aku dilairake lanang, aku titise sempalaning daging priti Kanjeng Rama Adipati Haryo Subanda. Cilik digedhekake, gedhe dipinterake. Sawise pinter diparingi kamungten ana ing kadipaten. Durung bae semales bebuden. Ana ngersane Kanjeng Rama, tumuli Kanjeng Rama wis ndingini sowan ing pengayu manungsa. Aku sumpah wiwit dina iki ngarati ora bakal sowan ana ing negara Majapahit. Lan aku ora bakal ngambah lan ngancikake sing ana ing Majapahit. Aku nedya balelo ing Mulai Kang Suwan. ana tamu. Ancana Praja Pepak. Agemane Besos. Angkling. Cakrak Angkling jenengan. pangling aku Kakang. Nek kula mboten pangkling. Niki lho, Mas mboten. Pun apal kula niki. Sinten kula? Sakniki dados Agul Agling Senopati Majapahit. Senopati Majapahit. Haryo Jejetan. Warien saderenge dados Senopati Lino nyuruh tekek niki. Panjenengan menika kok gawe-gawe. Sajane Senopati kok kula niki nyuloh tekek. Yen zaman saya cilik, Nggih. bareng saiki dadi Senopati Majapahit. Lowing. Wah. Saniki malah kapol mboten dados Senopati. Kula menika enggak pangkat kula niki. Angkate napa sakniki? Temenggung. Wah. Namine kula nggih dipun ganti. Dipun Haryo tambahi. Jejetan. Tumenggung Haryo Jejetan. Mboten. Sopo di? Den Mase Bagus Haryo Jejetan. Kula tambane niku kula dados Temenggung dipun tambahi Den Mase Bagus. Raden Mas Bagus. Tumenggung Haryo Jejetan. Nek jejetan tok ketok kok ampang. Nggih. Yang mantep nih. Ben Mase den baguse Den Mase Bagus Haryo Mase Jejetan. baguse lengkap. Langkir. Ya. Di Nggih. praptamu ana ing Kadipaten Grati. Ngaturi kasugengan rawuhmu ya dia. Nggih. Pikanto berkah saha pangestu panjenengan sowan kula mboten wonten beda menawi. Kasa wangsulipun panjenengan kados pundi? Pangestu mudi ginanjar slamet wilujeng bagas waras. Murah pangan murah sandang. Kawula ayem tentrem. Kula ngertos yen kawula panjenengan menika ayom lan tentrem. Awit menapa? Iya. Saderengipun kula niki minggah wonten ing Kabupaten Grati. Wiwit wonten ing parang pradesan niku kula gumun sanget. Gumune kono apa di? Perkawis wewangunan niku. Kaget. Wah. Ngerti Wewangunane pancen tak ento kaya dene negara Majapahit. Remen sanget. Ngantos kula niki gumun wonten ing gapura ngajeng niku kok nggih ageng ning sayenipun radosanipun Allah. Iki ya pangapuramu anggerane durung cukup. wis Sok kepikir, cukup kepikir. tak bereske. Kanjeng Kepati mundi dawuh Sumun Prabu Bharatunjuk ingkang supados nanjaken bab perkawis panjenengan menika boten suwan wonten ing Kraton Majapahit ngantos 3 lambahan. Menika wonten wigatos menapa? Dadi cetane sliramu kinarya duta
Cipta Pamungkas. Iya. Utusan ngersa dalem Sinuwun Prabu Bramantiju. Dulur kulanan Iya. dan baguse Haryo tumenggung jejetan. Aku wis ana 3 pisuwanan aku. Ora netepi wajib sowan ana ing negara Majapahit. Tenane kabeh kuwi mau wis tak jarak. Panjenengan temoko. Wis tak sengaja. Aku ora sowan iki wis tak jarak. Tak sengaja. Lajeng jalaranipun menapa ngantos panjenengan menika boten purun sowan wonten ing kraton Majapahit. Dasare sepisan kogel. Tatu lan loro ati. Mangerti yo. Sudarmaku yo ora maku. Adipati Haryo Subanglar. Kuwi sedo. Sedo ora kapetak ana ing Grati. Monggo kuwi prauhurku. Ning kapetak ana ing negara Majapahit. Sawise ndak tesih genah cetha perkarane sedane Kanjeng Rama kuwi ana sing ngalap ana sing ngrenah. Sing ngrenah ora ana liya sesembahan ana ing negara Majapahit Sinuwun Prabu Bramantiju. Kanthi dadakan iki aku miwiti aku ngawe kani ora sowan ana ing Majapahit aku nedya balela ing Majapahit. Kangmas Adipati Bandar Subang. Napa sedaya kula wau sampun panjenengan penggalih kanthi tetaran kawin caksana. Tak petung kanthi jlimet temune pancen kuwi sing kudu tak nggo. Oh nggih. Den panjenengan menika mbalela. Menika mboten bentenipun tiyang sepuh panjenengan kula semanten. Kok Sejatosipun tiyang sepuh panjenengan menika mbalela mengkang pranatan wonten ing kraton Majapahit. Dipun ripih sarana aris boten saged ndadosaken pasulayan Majapahit lan Grati. Ngantos tiyang sepuh panjenengan menika gugur wonten ing satengahipun Naranggon. Pramila Kang Mas. Ampun ngantos kedlarung panjenengan menika ngudi tuwuh sedanipun tiyang sepuh panjenengan. Mangkinipun boten wonten karampungan. Monggo to Kang Mas. Panjenengan peta. Tiyang balela menika tundhonipun perang. Perang menika dipun tulis ngangge aksara napa kemawon kejem lan pengis. Ingkang boten kertos dodhokipun perkawis dados korban merga sanjata kang tanpa netra. Pramila monggo Kang. Sesarengan kalian kula suwan wonten ing kraton Majapahit. Haryo jejetan aku dudu bocah cilik pingi sore ora sah gendruwoni kelawan Dipati Bandar Subang. Aku wis madhep lan mantep negara tanpa perang ora bakal bisa gayuh kencana. Kanthi kuwi aku ora bisa mbalsake sastra minangka wong tuwa. Lila aku kok jagat kula. Reneng kula menika sampun kantuk purba lan wasesa Kang. Mrene panjenengan menika boten purun suwan wonten ing kraton Majapahit. Dinten sak menika kula peksa kula rangket wonten ing kraton Majapahit. Prajurit aku ngadani prajurit ing Grati untabne lareng perang glatik nebo biu ana batang sayuta ning negara Majapahit. Sendika dawuh Wis sowan. ayo monggo berdiri